Allahu Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Lah, iki kok sampean sampean nek wayah mati ki yo Allah ngono. Lah kowe wayahe Habibe ngajak Allahu Allah, kowe ra melok selawatan malah ngene-ngene kowe. Heh, ngene tok kowe. Lambemu ki lek ra melok muni mek tanganmu ngene, gek polahmu ra karoan. Ya nek lanang mending. Lah kowe ki wedok polahmu ngene sampe dodomu ndul-ndul ngono kuwi. Kowe mbok anggap Habibe ki ora ser-ser ngono wae nyawang kowe. Kowe sampeyan nek wayah mati ki ya ora iso Allah ngono kuwi kowe. Aska ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kita baca 11 kali dengan penuh keyakinan mantap. Apa yang menjadi hajat dan niat panjenengan insya Allah dikabulkan oleh Allah. Mudah-mudahan semua hajat-hajat kebaikan dunia akhiratnya diijabahi Allah. Yang lagi sakit apapun penyakitnya semoga segera disembuhkan. Yang lagi resah, gelisah, susah semoga segera dibahagiakan. Yang lagi kesulitan semoga segera dimudahkan. Yang lagi kekurangan semoga segera dicukupkan. Yang lagi ruwet, seret, macet, menunggu datangnya jodoh semoga segera dipertemukan. Yang lagi menunggu datangnya kematian semoga waktunya tiba nanti dikaruniai husnul khotimah. Mudah-mudahan semuanya diselamatkan, dimuliakan, dibahagiakan dunia akhiratnya. Jangan lupa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, musalla, masjid, termasuk majelis taklim, majelis sholawat. Ini dalam rangka untuk membangun keimanan kita agar iman kita makin kuat. Hanya orang-orang yang imannya kuat, yang hidupnya hebat, selamat dunia akhirat. Karena orang yang imannya kuat, dia akan mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sekejap, hanya sesaat, untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya tanpa batas. Hidup bukan asal hidup, hidup bukan sekedar hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itulah yang untuk hidup. Karenanya jangan takut mati, jangan lupakan mati, selalu ingat mati, selalu siap mati, dan selalu rindu. Kematian itu kalau dirindukan akan terasa indah, karena kematian adalah jalan liqa'a rabbih wa rasulih, jalan perjumpaan dengan Allah dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Oke, saya ulang kalimat saya tadi karena saya ngerasa masih banyak yang belum konsentrasi. Yang laki-laki, bapak-bapak dan mas-masnya masih banyak yang bengong, seolah tidak percaya kalau yang dipandangnya adalah Abah Anza. Apalagi yang perempuan, ibu-ibu dan mbak-mbaknya masih banyak yang terkesima memandang saya. Terima kasih pengamanannya, pemuda Pancasila, sahabat Banser. Itu aja, saya sudah dikempit, masih dicetoti rondo-rondo. Orang yang imannya kuat, hidupnya hebat, selamat dunia akhirat. Karena orang yang imannya kuat mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sekejap, hanya sesaat,
untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya tanpa batas. Caranya memanfaatkan hidup di dunia ini dengan berbekal amal soleh sebanyak-banyaknya, membekali diri dengan amal kebaikan sebanyak-banyaknya untuk kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selama-lamanya tanpa batas. Hidup bukan sekedar hidup, hidup bukan asal hidup. Lek jarene wong pujon, orep gak syukur orep. Soale orep lek syukur orep iku jenenge urip-uripan. Kalau hidup hanya asal hidup, hanya sekedar hidup, iku arane urip-uripan. Hidup bukan sekedar hidup, hidup bukan asal hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Sesuai dengan baiat kita setiap hari minimal 5 kali kita baca dalam doa iftitah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil, bahwa hidup benar-benar hanya lillahi rabbil alamin, hanya untuk Allah yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang justru untuk hidup. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup bukan untuk mati, karena hakikatnya nggak ada mati. Manusia ini hidup seterusnya, cuma pindah alam saja, dari satu alam pindah ke alam yang lain. Maka hakikatnya nggak ada mati. Halo? Kalaupun disebut mati dari alam dunia, pindah hidup ke alam barzakh. Kita ini udah mengalami hidup di beberapa alam. Dulu sampean pernah hidup di alam azali, kemudian dipindah hidup di alam roh, kemudian dipindah lagi hidup di alam rahim atau alam kandungan, kemudian dipindah lagi sekarang ini hidup di alam dunia. Lah ini nggak lama, nanti dipindah lagi hidup di alam kubur. Masa zaman nggak kepingin jalan-jalan dok kono? Makanya hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk sing banter sayang. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itulah yang untuk. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup, justru mati adalah awal dari hidup yang sesungguhnya, hidup yang selamanya. Mati bukan akhir dari cerita hidup. Apa dikira begitu mati dari alam dunia ini kemudian cerita hidup selesai? Ya enggak lah. Apa dipikir kalau udah meninggalkan dunia hidup ini enggak ada lanjutannya? Ya enggak lah. Ayo toh nyaut kok. Apa dikira kalau udah meninggalkan alam dunia hidup ini enggak ada terusannya? Apa dipikir kalau udah disebut mati hidupnya selesai? Makasih. Pokoknya podo endele pokoknya. Jangan dikira begitu mati dari alam dunia ini kehidupan selesai. Justru mati dari alam dunia ini merupakan awal dari kehidupan yang sesungguhnya. Makanya Rasulullah menyatakan an-nasu niyamun wa idza matu intabahu. Manusia hidup di dunia ini tertidur semua. Menungso urip nang donya ki turu kabeh jare Kanjeng Nabi. Nanti begitu dia ngelilir terbangun, maka halo? Saya ulang. Kata Rasulullah,
annasu niyamun wa idza matu intabahu. Manusia hidup di dunia ini kayak orang tidur, ketika nanti dia mati maka dia baru terbangun dari tidurnya. Urip nang donya iki kaya wong turu, lha engko nek wis mati lagek tangi malan. Makanya kehidupan dunia ini hanya kehidupan kamuflase, understand? Lah ngono orang ngerti ya wis pokoke yes ngono aku wis seneng. Hidup di dunia ini kehidupan yang hanya seolah-olah. Seolah-olah iku lek cara pujon koyok-koyok. Oh, bareng 1 2 3. Padahal asline no mek tibae bareng. Urip nang donya iki ngono iku. Koyok-koyok. Oh, padahal asline cuma tibae. Ayo bareni urip nang donya iki padahal asline cuma arek enom iku ya sing sik jomblo-jomblo sing dorong rabi, bayangane saiki ku rabi ku koyok-koyok. Oh, engko aku lek wis duwe bojo atine tak tekuk-tekuk, tak untel-untel, tak gelondong-gelondongno. Kaya ngene iki le. Iki mesti saiki bayangane sik gak karu-karuan. Koyok-koyok. Oh. Lek karo pacare seia sekata, sehidup semati, sevisi semisi. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Preketek. Semuanya serba indah. Begitu wes rabi dadi bojone temen, tangi turu abape mendem. Nek urung rabi ki koyok-koyok. Oh, bayangane wah kumpul bojo iku nikmat. Begitu rabi temenanan ser-ser klimpruk. Lha ku yang meng rong seran tok kuwi. Kaya sampean ngene iki Bu sepurane. Sampean iki bayangno ngene. Ngene iki umpama dhuwitku akeh no, aku iso ngene, Danio enake iso ngene. Soale potonganmu kan gak ndek dhuwit. Meneng sik ta lah. Uang iku lek sik durung duwe dhuwit akeh kaya sampean-sampean, ojo mangkel lek dhuwitmu akeh lungguhmu gak kira ndoprok ndok ngisor kono. Wis ta lah, terima-terimano. Pokoke lek gorong duwe dhuwit akeh kaya sampean-sampean, lek mbayangno ngene, ngene iki umpama aku duwe dhuwit nang akeh no, iso ngene. Koyok-koyok. Oh. Bareng duwe duit akeh temen tibae ya kaya arek sing durung rabi mau lho, koyok-koyok. Oh, bareng wis rabi tibae. Halo, sampean yo gak percaya tak omongin ngene iki soalnya sampean urung tau nyekel duit akeh. Kowe lek wis duwe dhuwit akeh halah tibae yo mek ngene ae ngono. Maka orang bijak mengatakan selembar daun mangga mampu menutupi dunia. Loh, sampean lak gak percaya, mosok daun mangga selembar kok bisa menutupi dunia? Kalau nggak percaya, ambil daun mangga selembar saja, kemudian tutupkan ke matamu. Maka sapa ngomong matamu dhewe? Iki bahasa Indonesia kok. Loh, salah saya di mana? Ini bahasa Indonesia. Ambil daun mangga selembar saja, kemudian tutupkan ke matamu itu. Ya matamu juga. Itu ya matamu ya.
kabeh wis sing ning panggung gak wani. Gak wani apane? Matamu ya iya. Kok apanya? Ya mataku ya iya. Mata kita semua wis. Maka dunia akan tertutup dan tidak tampak sama sekali. Betul? Itu kehidupan dunia. Selembar daun mangga saja bisa menutupi dunia kok. Kehidupan yang kamuflase. Maka nikmat dunia ini mata'ul ghurur. Kalau bahasanya Al-Quran, kenikmatan semu, nikmat yang membohongi. Bojo bukti nih enak kaitannya tok, tambah mburi tambah gak enak, tambah suwe tambah gak enak. Kalau nikmat hakiki, nikmat sejati itu makin lama makin enak, makin nikmat makin enak, makin nikmat makin seneng, makin menggembirakan, makin membahagiakan. Itu baru nikmat hakiki, nikmat sejati. Nikmat apa itu? Nikmat surga, nikmat yang sesungguhnya. Lah nek donya iki kenikmatan semu, bojo. Buktine enaknya cuma kaitannya tok, makin ke belakang makin gak enak, makin lama makin gak enak. Enaknya mangan itu ya sak sendok, rong sendok. Sendokan kelima mulai gak enak, sendokan ke 100 muntah. Gini apa mboten? Enaknya ngombe sak seruputan, rong seruputan, terus no 500 seruputan gak terima kembung gumoh. Betul? Enaknya mangan sate yo sak sunduk rong sunduk, 500 sunduk geblak. Ini nikmat donya. Enaknya kumpul bojo sak serong ser iku tok, tutukno protol denggolmu, pedot gegermu. Lah nek kenikmatan hakiki menenang akhirat, saman mangan gedang yang cokotan kedua lebih nikmat daripada cokotan pertama. Cokotan ke-500 jauh lebih nikmat lagi. No swarga ngono. Mulane meneh sampean nang swarga BE sida. Ya BE sida. Wong nang swarga iku tambah sing lanang tambah ganteng, tambah ganteng, tambah ganteng, tambah gagah, tambah gagah, tambah kuat, tambah jos ngono. Sing wedok ya tambah hayu, tambah hayu, tambah hayu, tambah semok, tambah belenok, tambah montok ngono. Lah nek nang donya, ala wong lanang ya gantenge cuma sampai tekan umur 50, munggah ya wis gua. Tambah elek, matek ngene apa mboten? Saiki sik enom-enom ngene iki guayae ketemu arek wedok ayu kate dikekep kabeh. Coba apa lek wis tuwa ana arek wedok ayu liwat ya kayak mercicil tok. Arek blongor arek endi kok dijejeri ya mengkeret kok, diolek-olek wis gak iso untek wis nek ngono iku. Lho kaya aku ngene iki sik enom sik iso bengok-bengok, meneh lek wis tuwa jangankan bengok-bengok tak gawe wahenge untuku merotoli dhewe. Wong wedok ayune wong wedok nang donya alah tekan 40 tahun wis tambah tua tontonan mburi kok contone lho kok wis ngono iku kok. Nah, saiki sik enom onderdile sik kuat sik buapoh sik kenceng kabeh, pipine ginyur-ginyur mindur-mindur mesem ya mencutne wong. So nek wis tuwa mengengeh medeni wong. Saiki sik enom kok lirikane medhotno kolor. Wong lanang dilirike langsung ndudul dayel. Kolore nganti pedhot. Lho ancene sik kenceng dodone sik mentek-mentek. So nek wis tuwa iki nglembreh kabeh. Kari tengere tok ngono. Halo. Itu makanya hidup ini itu kalau hanya kenikmatan di dunia. Sehingga tolong perhatikan, hakikatnya hidup bukan untuk mati karena nggak ada mati. Yang ada adalah hidup seterusnya, cuma pindah alam saja. Ibu, bapak, keluarga jenengan yang di alam kubur, di alam barzah itu mati apa hidup?
Loh gak nyaut, keluargane jenengan yang di alam kubur, alam barzah itu mati apa hidup? Mati tau urip? Urip, bahkan lebih hidup daripada di alam dunia. Kata Rasulullah, ahli kubur, ahli alam barzah itu lebih hidup daripada yang di dunia. Penglihatannya makin tajam, pendengarannya makin tajam. Mulane sampean lek liwat kuburan diperintahkan jeneng Nabi kon uluk salam. Idza marartum bil maqabir fasallimu ala ahliha. Kalian kalau melewati kuburan sampaikan salam kepada penduduk kubur. Sahabat-sahabat bertanya, lewat kuburan kok dikongkon uluk salam? Hal hum yasmaun wa hal hum yujibun ya Rasulullah. Apakah mereka mendengar? Apakah mereka menjawab? Nabi kemudian bersabda, "Na'am, hum yasmaun wa hum yujibun." Ya, mereka semua mendengar, mereka semua menjawab. Walakinnakum la tasmaun, akan tetapi kalian tidak mendengar jawabannya. Umpamane sampeyan krungu, ya gak terima melayu, ya kepoyo sampean. Ayo coba ibu-ibu lewat nang kuburan terus sampean assalamualaikum ya ahlal kubur, terus detangi jawabi waalaikumsalam, mampir mbak. Mereka penglihatannya makin tajam, pendengarannya makin tajam. Mulane lek uluk salam yo pelan-pelan saja, ndak usah keras-keras. Soalnya ono wah arek lanang loro lewat kuburan. Nek uluk salame banter, assalamualaikum ya ahlal kubur. Dilokno koncoe, cek banter ya cak. Kuburan sakmene mbane kok. Niku sing pojokan kono gak krungu, aku nek gak banter. Pelan-pelan niku wis krungu wisan. Ngapunten, termasuk mayit setelah dikubur kemudian ditalkin, pelan-pelan saja itu sudah mendengar. Bapak ibu sepurane sampeyan wis tahu ditalkin? Iya dilungkas. Cara mriki lek mari dikubur ngono ku ngangge ditalkin apa mboten? Ngangge ditalkin apa mboten? Bener niku. Ate ana sing takon, iku sing ditalkin itu ngerti ya? Yo ngerti nyatane yo gak tau takon meneh kok. Gregetno ae. Yo paham yo ngerti, masih sing nalkin wak modine lho kleset-kleset tok. Pelan-pelan kleset. Misale sing ditalkin iki Habib Fahmi misale Habib Hilmi kok Fahmi Mas lali aku misale ya Fahmi. Iki sing nalkin, iki sing ditalkin iki umpamane kok iki. Pokoke sing ganteng mati sik. Wis ta manut beb manut. Ini ki aku sing nalkin pelan-pelan mawon. Ya Habib Hilmi, sekarang sampeyan sudah berada di alam barzah. Bentar lagi akan didatangi dua malaikat namanya Mungkar dan Nakir. Ngene iki. Meneng to meneng iki. Wonge ndredeg. Boten deh. Itu udah dengar pelan-pelan itu wis krungu, ora usah banter-banter wak moden lek nalken. Nggih. Penglihatannya makin tajam, pendengarannya makin tajam, dan perlu diperhatikan ahwal dari keluarga yang masih di alam dunia, beritanya, perilakunya itu sampai kepada ahli kuburnya. Kayak ngene iki le, sampeyan saiki ngaji, iki mbah-mbahe sampeyan oleh laporan ndok kono. Ngerti. Hanya saja terpisah oleh jasad, oleh dinding, makanya diarani alam barzakh. Itu maknanya pemisah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoknya sak polahe anak putune iku beritae langsung sampai nanggone mbah-mbahe sing wis ning alam kubur. Innal amwat la ta'tihim akhbarul ahya. Dadi kabare wong sing urip iku sampai nduk gone wong-wong sing wis ning alam kubur. Mangkane aku lek krungu lagu ngapunten Habib, kadang kula kudu guyu. Ana sing nyanyi ngene, saben malam Jumat
Lho, apal kabeh jare ahli kubur mulih nang omah. Lapo? Kuwi ahli kubur kurang penggawean niku. Asli ahli kubur kurang penggawean. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah. Jarene ngono, kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimah. Lah ngono to nggih. Lamun ora dituruti banjur lho akhirnya balik berbes mili bali nang kuburan. Iki arek cilik-cilik akhirnya do mbayangno. Berarti lek malam Jumat ahli kubur ki bejudus dateng bedunduk metu teko kuburan gitu, pating bedunduk metu teko kuburan lah terus mulih nang omah. Woi, tiap malam Jumat mbae sampean mulih nang omah sampean suguhi apa? Lah terus mbahmu lho lapo ketakeraan mulih nang omah engko terus njaluk aku ngocakno Quran rek. Lah terus wong sak omah gak ono sing maca Quran, akhirnya terus balik nangis ndelesep meneh nang kuburan mangku tangan ambek tetangisan. Wih, ahli kubur kurang penggawean. Nah lapo katik balik mulih nang omah iku lapo? Gak atik balik mulih nang omah iku beritae sampean wis sampai tutuk kono kabeh, bahkan amale sampean iku ganjarane tutuk nang kono kabeh, maksiate sampean iso terkirim mrono kabeh. Ambekan maneh gak mungkin ahli kubur balik mulih nang donya iku, gak mungkin. Lah terus kate lapo? Wis gak doyan segane wong pujon. Hidangan di alam barzah itu jauh lebih nikmat daripada hidangan di alam dunia. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sama nek gak percaya berangkat mrono disikan. Yakin aku wani sumpah demi Allah. Habib Hilmi iki benjang lek empun ten gene alam barzah, umpama ditawani kon urip maneh ning donya, demi Allah gak kira kersa, gak bakalan mau. Enak nang alam kubur, monggo nang berangkat Habib. Enak nang alam kubur. Leh. Aku yo iya padha ae, tapi dhisik Habib Hilmi. Dadi yakin umpama kok ditawani kon balik ning donya maneh, gak bakal mau. Kenapa? Lu jauh lebih nikmat di alam barzah daripada di alam dunia. Neng alam donya sampean pengen enak saya kudu polah, sampean pengen mangan saya kudu masak, lek gak ngono ya tuku saya bondo, saya rekoso. Nek neng alam kubur langsung dikirim COD teko swarga. Apa jenenge ngono ku? GoFood langsung malaikat sing nganter. Enak. Sampeyan tak kandhani ngene iki kaya-kaya ora percaya sampean. Halo. Sampean mbiyen tahu urip no alam barzah. Kok barzah alam kandungan. Sik rungokno, sampean mbiyen tahu urip no alam rahim utawa alam kandungan. Kabeh tahu. Nduk kono yang dikonsumsi apa? Darah haid. Ya wis enak ning kono, waktu sampean ning alam kandungan, darah haid adalah makanan favorit. Ora usah katik guyu. Sapa ngomong koyok roh? Wi kitabe ana kuwi. Mulane umume ibu-ibu kalau lagi hamil tidak menstruasi karena darah haidnya menjadi makanan dan minuman, pokoknya dikonsumsi oleh bayi, janin melalui plasenta. Bapak Ibu, nalikane sampean nduk nggone alam kandungan, wah menikmati darah haid itu luar biasa, itu makanan favorit itu. Enak. Sampeyan ya wis betah nang kono ya kerasan. Umpama gak dipindah nduk donya ya gak apa-apa sakjane.
Tapi saking Gusti Allah sayang nang sampean, sampean kepengin dienakno meneh ambek Gusti Allah. Soalnya nang kandungan iku sampean ijen gak ono rewange, terus panganane yo mek iku tok. Sampean yo gak tau roh rasane bakwan. Gak tau roh rasane soto, rawon. Nah, makanya terus sampean dipindah nduk donya, koncoe cek tambah akeh, kenikmatane cek tambah sempurna. Pindah ta saiki sampean yo temen yo ro rasane bakwan, yo soto, yo rawon, yo ayam, yo sate macem-macem. Bu saiki sampean nyawang darah head jijik nggih napa mboten? Ayo ngapunten Pak RT, misalnya Pak RT saiki didulang darah head sak sendok ae ngono, purun napa mboten kira-kira? Sing pas rupane abang-abang ireng ngono iku lho, litek-litek ngono iku. Nah, didulang sak sendok ae gak usah akeh-akeh. Ya jijik muntah, padahal biyen nalika nduk nggone alam kandungan itu makanan favorit. Saiki jijik meneh sampean lek wis nang nggone alam barzah, sampean nyawang sate, rawon, soto, jijik sampean. Kenapa? Karena makanan alam barzah jauh lebih nikmat. Saiki sampean ketok soto, rawon, sate kemecer ngelek idu. Menelek sampean wis pindah nang alam barzah, jijik sampean. Padha karo saiki sampean nyawang darah head makananmu, makanan favoritmu dulu waktu di alam rahim. Lho ngene iki golek kiai sing iso nerangno model ngene iki angel lho ya. Sapa ngomong larang-larang? Pengen murah ya modenmu kon ceramah. Larang murah itu tergantung kualitas kok. Ngono lho. Lah, mulane iya. Mulane sampean aja gampang-gampang percaya. Iki lek malam Jumat mbae mulih nang omah, lapo mulih nang omah. Lamun mulih lah yo ketemu sampean sih. Sing penting iku sampean kirimi donga iku lho sing paling penting. Nggih. Wis urip nduk kono ndak mati. Maka sekali lagi hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup, justru mati adalah awal dari hidup yang sesungguhnya. Oleh karena itu jangan takut mati. Ayo kuwabeh melu nyaut mati, sing ra melu nyaut mati dhisik. Jangan takut, jangan cari, jangan lupakan, selalu ingat, selalu siap, dan selalu rindu. Ayo tak uraikan ringkes-ringkes saja. Habis ini nanti ada penandatanganan, peresmian, terus ini nanti bagi-bagi sarung nggak ya ini ya? Sarungnya cop. Kasih. Aku tuh nggak nyangka loh kalau ngajinya siang hari, sore jamaahnya sebanyak ini. Aku sempat berpikir, alah paling iki jamaah yo kakeh. Lagian aku sobo pujon gini wis ket biyen. Tak pikir wong pujon iki wis blenger nang aku. Bener, aku tuh sempat khawatir kamu tuh udah berpaling ke lain hati. Bener. Ternyata enggak. Kamu masih tetap setia sama aku. Makasih. Aku jadi tambah sayang sama kamu. I love you semuanya. I love you. I love you. I love you. Alah sing tuwek gatek. Tuwek melok-melok kisbeh. Untumu pasangan ngono. Engko kecantol merotoli untumu kok. Sing nom tok. Aku bisa bertahan sampai hari ini juga karena kesetiaan kamu sayang. Makasih. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, jangan takut. Karena setakut apapun kalau saatnya ajal tiba pasti. Mulane aja wedi, tiwas wedi nek wis wayahe ya tetep. Ana wong urip kok wedi mati iki padha karo wong mangan wedi ngising.
Wong urip wedi mati padha karo wong mangan wedi. Mergo wong urip mesti mati. Ayo nyaut, wong urip mesti padha karo wong mangan mesti ngising kok mati. baleni ayo to sing cerdas. Ana wong urip kok wedi mati kuwi padha karo wong mangan wedi. Soale wong urip mesti padha karo wong mangan mesti. Ayo wani urip kudu wani padha karo wani mangan kudu wani. Siap urip kudu siap, siap mangan kudu siap, gelem urip kudu gelem padha karo gelem mangan kudu gelem. Nek ra gelem mangan ya aja, nek ra gelem ngising ya aja. Loh, kenapa sih kita harus takut mati? Toh mati itu pasti. Wis ta lah, kon kate ngising bareng ta ngising o. Halo? Percuma, takut mati juga percuma. Setakut apapun kalau waktunya ajal tiba pasti. Toh takut juga tidak menunda kematian. Bukan berarti yang takut matinya belakangan, yang berani matinya didahulukan. Ndak. Kadang-kadang yang berani sama yang takut matinya malah duluan yang takut tok. Ana wong tua nek ngomongi anake, nak kon ojo dadi tentara, ojo dadi polisi, nak. Engko lek kon maju perang mati, ibu gak tega, nak. Sing dadi tentara, dadi polisi yo awet uripe kok. Hoi. Lho sing ngungsi lho iso mati dhisik kebom. Nak ojo dadi pilot, nak. Ibu gak seneng. Ibu kuatir kok kon lek maburno pesawat iku logor kon mati, nak. Lha sing dadi pilot ya sampai tua-tua umure kok awet ora mati-mati. Lho sing ndek omah lho nang dhuwur ramben kelon karo bojone mati kedengkek. Iku sing tau kedengkek wonge keplok-keplok iku. Mulane wis to, wis ta lah. Lapor nek wedi mati wong mati iku gampang. Gampang, saking gampange sampai saiki gak ono kursus kematian. Gak ono kuliah jurusan kematian. Ancen gampang, makane Mas yo saking gampange mati lho. Arek cilik lho iso mati. Apa maneh arek umur 76. Tambah gampang. Sampeyan aja atik kuwatir sampeyan. Engko aku nang gak iso mati. Iso. Pokoke urip iku telatenono ae engko lak matek-matek dhewe sampeyan. Yang perlu kita takut itu nanti kita mati itu pas keadaan bagaimana? Nanti kita mati itu pas lagi melakukan apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Yang perlu kita cemas, kita khawatirkan iku meneh lho, sama nak durung sholat asar sih. Lah iya mangkane aku ya gak oleh suwe-suwe melanggar. Iki engko lek sampai sampean gak sholat asar, aku ambek Habib Hilmi sing dosa. Gawe acara gak mari-mari. Sapa ngomong gak napa-napa? Aku njaluk disampluk salon nih. Iku muslimat teko keri manggon ngarep. Padahal ya gak melu nyumbang. Mau tak jarno gak tak omong kuwatir apa jamaah nyawang kabeh malah GR. Engko mlakune malah dikentit jentit. Tak jarno enten ana kon nek mari lungguh kon aku ngono. Teko kari manggon ngarep. Modale ya cuma seragaman tok iki lho. Gayane aku kan pengurus ngono. Aku gak duwe isin niku. Rumangsane sing kono-kono iku nyelempet-nyelempet iku cek enake rek teko kari manggon nang ngarep ngono. Iku sak boloan niku. Pengurus gak duwe isin. Wek.
wek salah lapo kon miyak-miyak jamaah kaya ngono kate sambutan ah munggah nyoh nyoh lek kate sambutan aku tak mulih ayo lek gak trimo nang muli bali wong mrene ya gak nggawa apa-apa ngono malah iso-iso ngene iki kok melu ndongone nggon transit gayae kepengen foto ambek aku sorry ye Mas anyel aku ngene iki kok Allahumma sholli ala Muhammad. Nah wes Bu, ya sedengan pokoknya nanti tetap selesainya ngaji masih cukup untuk menjalankan penjenengan sholat asar. Ngene gak ngono aku ambek Habib Hilmi meneh sing dosae gedhe, parowan beb. Lho ngene iki ya sing ngrasano. Salah iku kancane tekoe telat sapa ngomong ngono mau. Aku ki wis keplayu-playu, masyaallah. Esok mau lho aku mari subuh sik tutuk omah gayer dilu. Aku jam 11 berangkat mrene banter langsung tutuk kene yakin aku gak mampir karaoke enggak langsung mrene ngono telat titik sik disuwalah-salahno sing tukang nyalahno iku to ya gak melu urun ya niku niku lho areke kudu ngirengi lho nyalah-nyalahno ae yang perlu khawatir itu nanti kula sampean mati ku tepak lapo ngono lho Bu, tepak nglakoni apa ngono lho Bu, nggih. Lah mangkane iki musholla nurut tauhid. Ini cahaya tauhid. Kula sampean dikongkon terus nyekeli la ilaha illallah bareng. Muhammadur Rasulullah. Nah, kulinakno zikir, kulinakno sholawatan. Engko sampean matine tepak zikir, matine tepak sholawat. Soalnya wong mati ki tergantung kulinane. Nek kulino zikir, matine tepak zikir. Lha saiki lho sampean lho, lek kulino zikir, wong sing kulino zikir, kaget sak kaget kesandung jedet innalillah astagfirullah. Ya Allah. Putune tekan, ya Allah putune rek ngono. Diteblek astagfirullah, ya Allah. Ini meneh wayah mati kaget tek Allah. Zikir sampean. Halo? Lho sampean saiki dicak Habib Hilmi sholawatan. Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah lah. Iki kok sampean coba nek wayah mati ki yo Allah ngono. Lah kowe wayahe Habibe ngajak Allahu Allah, kowe ra melok selawatan malah ngene-ngene kowe. Ngenang ngene tok kowe. Lambemu ki lek ra melok muni mek tanganmu ngene, gek polahmu ra karoan. Ya nek lanang mending. Lah kowe ki wedok polahmu ngene sampai dodomu ndul-ndul ngono kuwi. Kowe mbok anggap Habibe ki ora ser-ser ngono wae nyawang kowe. Kowe sampeyan nek wayah mati ki ya ora iso Allah ngono kuwi kowe. Wis ben aku ora diundang neh no kene mboten napa-napa Beb, golek nggon liyane kula Beb. Boloke bola ya. Wis ngono. Bol tapi matine dhisik jenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo. Halo. Ngono lho Bu, saiki dikulinake jenengan dijak sholawatan Habib ngene-ngene iki maksude iki ngene. Ini apa tanganmu? Ayo tangannya semuanya diangkat terus dikongkon ngene-ngene kae. Kayak kuwi mbayangne sampeyan ki megap-megap ning neraka. Kan pantes sampeyan ning neraka. Dadi iki sing nang dhuwur ki swarga, sing nang ngisor ki neraka. Kowe ya neraka kowe. Lho kan neraka iki manggone nang ngisor. Mulane bahasane kejegur neraka, kecemplung neraka. Lek swarga munggah swarga. Dadi sing munggah nang dhuwur ki swarga. Sing wis to manut-manut. Iki nggo gampangno pemahaman kok. Lah kowe iki nang ngisor kowe iki megap-megap ning neraka.
Sapa muni persis meng. Iki tuh tanganmu ngene iki, ya Rasulullah, khudh biyadi, pegang tanganku ya Rasulullah, saut tangan kula Kanjeng Nabi, kula niki megap-megap ten neraka, kula nyuwun ditulungi. Jare Kanjeng Nabi, omahmu ndi? Pujon. Pujon, kula pengen swarga nyusul wong Bojonegoro. Wis to manut. Ah, kuwi tanganmu ngene-ngene iki, khudh biyadi ya Rasulullah. Ngono Bu, mulane ya kudu sing nganggo tata krama, nganggo aturan. Kuwi sing paling penting, jangan takut. Jangan cari. Aja ngedang kala jenenge cari mati iku. Mulane wong kendat bunuh diri niku gak entuk. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah tiwahsinu. Kapan-kapan tak terangno nek diundang meneh. Terus jangan lupa lho, ini modale nurut tauhid iki kok ngono, gemblengane keimanan ki no masjid no musola. Makane Rasulullah nek dawuh sebaik-baik tempat di dunia ini khairul biqa iku masjid, musola, majelis-majelis taklim, majelis zikir, majelis sholawat. Saelek-eleke panggonan pasar, warung. Lha ya kuwi kulino Mangkupurel kuwi berarti. Kok lah ya kuwi tunggale. Lho kenapa masjid, musola, majelis taklim, majelis zikir diarani sebaik-baik tempat? Saelek-eleke wong, sak nakal-nakale wong, sak ndablek-ndableke wong, kapan digembleng neng masjid, dikarantina neng musola, dididik neng majelis taklim, majelis zikir, majelis sholawat, suwe-suwe waras. Kesamaan tahu tumon no majelis sholawatan nenek wong mendem? Tahu tumon ono tawuran antar grup sholawat? Ora enek. Mulane kula nek dijaluki solusi bagaimana untuk mengatasi kenakalan remaja, gampang, karantina di masjid. Kowe tau sak nakal-nakale remaja kapan sregep sapa masjid, waras-waras mesti dadi apik. Sing tukang mendem kae karantina di masjid engko lak waras. Ayo kon wani mendem nang isore beduk. Ya ndasmu dijereti beduk ambek tamir kae. Dikandani kok. Mulane Kanjeng Nabi ku dilek dawuh sebaik-baik tempat. Wes saiki yang kedua, jangan lupakan lali. Jangan lupakan, selalu ingat, faktiru dzikra hadzimil ladzat. Itu pesan Rasulullah. Perbanyaklah kalian mengingat perkara yang bisa memutus macam-macam kelezatan. Sing akeh lehmu eling perkara sing iso mutus macam-macam kelezatan. Apa itu? Kematian. Lha wong iku janji eling mati, insyaallah gak nakal. Kate nakal wurung, kate mendem ya. Wis nggawa botol, wis dicukit wisan botole, ciu. Mangkane diarani ciu iku soalnya nek dicukit suarane ciu ngono iku. Wes dicekel kari nyekek kari kate ngelogok kari eling iki engko aku tepak nang mati. Wurung gak sida sepurane ya koruptor kae koruptor iki ono tapi wonge gak teko ndok kene iku umpama kok eling mati yakin gak bakal korupsi. Kenapa mereka melakukan korupsi? Ya karena mereka nggak ingat mati. Eling mati nggak mungkin korupsi. Gini apa mboten? Loh kenapa orang berbuat zina? Ya mergo gak eling mati. Nah eling mati gak kira. Wes nggawa wedokan ya. Lah ya anjene jenenge ngono iku. Iku lho jenenge pelacur disumpeli alat mancur iku lho. Iku wes njebablah wis gari metingkringe lho. Terus mikir tiyek iki nggo aku tepak metingkring terus mati. Gak sida ngono lho. Lah nek ra eling mati yo embo. Mangkane diterusno tak gak iki. Wong iku kapan akeh eling mati mesti dadi wong apik. Ngono.
Kon sampean nih lho sampean. Lapo sedekah kok eman, mergo gak eling mati. Bayangane engko dhuwitku tak gawe ngene, tak gawe ngene, tak gawe ngene. Tapi andek sampean eling mati. Lah iya. Lapo emane menang dhuwit. Malah iki sing tak gawe sangu temen meneh nang akhirat. Lah sing saiki tak gawe bangun omah gawe tuku tanah, begitu mati ditinggal wis entek ceritane. Sanguku ya sing iki malahan gak kira eman sampean. Nggih napa mboten? Ayo saiki buktekno lek sampean gak eman. Iki sebentar lagi ada panitia dari Departemen Pengemisan keliling Ustaz Labu. Iki ngajak sampean narik tiket swarga nang sampean. Ikhlas nggih? Ikhlas nggih? Eling Bu kate mati sampean. Eling-eling mosok sangune cuma 2000 rek. Iki kanggo jariah iki jenenge. Namanya jariah itu amalnya pahalanya terus mengalir gak entek-entek ila yaumil qiyamah. Namanya siapa? Abizar Al-Ghifari. Panggilannya Abizar. Abizar. Rumahnya mana? Pucon. Pucon. Kamu kesini sama siapa? Mama. Mama. Mamamu di mana sekarang? Hah? Situ. Oh di situ. Papamu nggak ikut? Boten ikut. Boten ikut. Datang pundi papane? Kerja. Kerja apa nak? Buat jajan. Oh, papa lagi njeladrani jajan. Nah kamu tadi kesini sama mama naik apa? Kaki. Oh rumahmu deket sini berarti jalan kaki. Iya. Ya udah deket. Kamu sekolahnya kelas berapa? 3. Kelas 3. SD apa MI? MI. Nah, nanti kalau udah lulus kelas 6, kamu melanjutkannya milih MTS apa SMP? Mondok. Bener. Mondok. Temen. Mondok nanti. Empon dari Ustaz Insan. Hah? Empon dari Ustaz Insan. Ten pondoke Ustaz sinten? Insan. Wildan. Iku nanti iku pondoke. Katane mama. Boten ngertos katane mama. Oh, katane mama. Eh, Ya wis gak apa-apa wis pokoknya mondok ya nak ya. Awas kapan nanti gak gelem mondok kamu. Wis tarah rek mercone iku. Kamu nanti kalau gede cita-citanya pengen jadi apa? Pak Ustaz. Ya wes Pak Ustad. Pilih ndi dadi Pak Ustad karo Pak Habib? Pak Ustaz. Pak Ustad. Ya udah, kamu nanti jadi Pak Ustad ya. Mondok ya. Enggak pengen jadi Pak Polisi apa Pak Tentara. Enggak, Pak Dokter. Enggak, kamu pilih mana? Sholawat, azan, terus baca Quran, pidato, pilih mana kamu? Salawat. Sholawat apa? Asmaul Husna. Asmaul Husna ya bukan sholawat nak. Kamu apa Asmaul Husna? Ayo coba, ayo. Banter. As'aluka ya man huwa Allahul ladzi la ilaha illa huwa rahmanur rahim malikul qudus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar al mutakabbirul hadiul bariul musawwirul ghaffarul qaharul wahhabur razaqul fatahul alim Al-Qabidul Basitul Hafidul Rafi'ul Mu'izul Mu'tilus Sami'ul Ya, Basirul cukup wes. Hakamul Adil. Percaya aku kamu hafal. Suaramu sampai serak-serak. Asmaul Husna itu ada berapa? 99. Nah, artinya apa itu? Asmaul Husna artinya apa? Nama-nama Allah. Nama-nama Allah yang bagus. Ya udah. Udah. Minta sarung apa enggak? Nggih, Sarungnya cap apa? mangga. Sarung mangga. Ayo kata-kata untuk sarung mangga. Mana bagus tak kasih duit. Dudu ki, dudu mangga iki. Nyo, pek. Nah, iki sarung mangga, ayo. Sarung mangga, ayo. Kata-kata, ayo. Sarung mangga, ayo. Matur nuwun. Kok matur nuwun? Kamu sarung mangga gitu loh, ayo. Sarung mangga. Terus? Sos. Kok sarung mangga, matur suwun. Sarung mangga. 200.000. Matur suwun.
Pak Haji Sudarmaji, matur suwun. Nih, matur suwun juga. Wes, kamu gitu. Ayo, kamu nak. Ayo cepet nak. Lewat sini, lewat sini, lewat sini. Jangan lewat depan. Ayo kamu sini, kamu sini. Ayo. Ayo. Ayo gini. Ayo, buanter nak. Kalau ditanya sama apa itu yang buanter jawab ya. Kamu namanya siapa? Ahmad Zakar kan kali. Rumahnya? Gesingan. Hah? Gesingan. Gesingan. Kamu kesini sama siapa? Keluarga. Sekeluarga. Naik apa? Kok tahu kalau di sini ada pengajian? Kamu gak ngaji tadi? Biasanya habis asar kan ngaji. Berarti kamu, hah? Pengajianmu nongkono iku? Hah? Iya dia maksudnya. Nganggo mic nak lek ngomong, gak cetha. Napa? Oh, ustadzane melu ngaji kabeh. Libur. Ya wis sampai sering-sering pengajian cek libur terus. Ya nggak apa-apa, ngaji semua, ikut ngaji semua, semangat ngajinya ya. Kamu mau tampil apa? Salawat. Salawat apa? Innal Habib. Innal Habib, ayo sum buanter, ayo kalahkan Habibnya. Ayo. Kayak kerungge, makanya kan ini hasil didikannya Habib harus lebih bagus daripada Habibnya. Ayo, takut kesaingi. Ayo nak, engkau nek lebih bagus kamu. Nanti kalau abah ngaji ke daerah sekitar sini, kamu yang tak bawa, ini tak tinggal. Ayo, suaramu nanti tertahan sama mic-nya terus nggak bisa maksimal. Gini megang. Oh nyekeli mic kok ngene. Wahai Nabi. Wahai Nabi. Nah, yang model kayak gini harus terus dibina, diperbanyak, terus generasi pecinta sholawat. Aku gelem langsung dijak duet. Padahal iki Habibie lek ngerayu aku dijak duet. Sorry ya, aku sama ini langsung aku mau berduet aku. Soalnya aku nek karo iki jelas kalah aku ngono. Nanti timbangane isin ngono. Makane nek mbak iki kan kita serasi kita ya sayangnya. Enak. 300.000 tambah. Oh, ini ditambahi Pak Lurah. Dari ayo matur suwun yang Pak Lurah. Terima kasih Pak Lurah. Pak Lurah matur suwun didongake ayo. Pak Lurah matur suwun. Mugi-mugi. Mugi-mugi sehat selalu. Terus si Tongkas duwe loro kok. Sehat selalu karo apa? Ayo bintang. Sehat selalu, sukses. Wes loro ae orang lembar kok. Nah, tambah sarung cap mangga. Ayo, sarung mangga, sarungnya dipakai, mangganya diemplok. Ayo ngono. Sing banter. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Sarungnya dipakai. Sarungnya dipakai, mangganya diemplok. Ah, ngono wes. Apa-apa wes. Lah aku kapan pengen ning Sumatera Bu, aku ning Riau. Ono arekku ndeledek. Sarung mangga enak, adem di burung ngono. Ning gone Riau ning gone Sumatera, ngene. Sarung mangga adem di burung jenengan. Bocah iki nah iki. Matur suwun, kurang-kurang kuwi. Ora. Iki ana dhuwit teko nggone Pak Munir Pasar Pujon. Duwe ketan. Tak tambahin 50. Pak Dar, iki dibagi pisan. Dibagi pisan. Lah sing ngangge kula pundi? Ngentosi jadwale. Aduh, tak pikir kanggo aku iki. Ya udah, sayang. Waktunya enggak mencukupi ini nanti. Subhanallah. Wah, ini ada DH Parfum. Apa, sayang? Mau tampil apa kamu? Nuwun sewu nggih. Nuwun sewu. Iki langsung tak tes ae.
Gue nek gak enak mudun. Kamu mau tampil apa? Mau tampil apa? Bar. Kamu mau tampil apa? Kamu mau tampil apa? Salawat. Jal, langsung. Salawat. Berdiri. Ayo, kok bentak-bentak sama aku? Namanya siapa? Alia Farida Alianti. Panggilannya? Alia. Sekolahnya kelas berapa? 2. SD apa MI? MI. Cita-citanya? Dokter. Dokter manusia apa dokter hewan? Manusia. Oh, manusia. Pilih dokter mata, dokter kulit, dokter telinga, dokter hati. Mata. Oh, mata. Kenapa kamu pilih dokter mata? Ya udah, kamu mau baca sholawat apa? Nah kalau ngene ya tak kokon turun sama aku. Ini yang naik ini harus tampil. Mau sholawat apa sayang? Sahibul Busra. Hah? Sahibul Busra. Sohibil Busra. Ayo banter. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa alana wa auladana wa jami' amasyayihina. Ya cukup 100.000. Ya udah. Ayo kamu berdiri. Mau tampil apa kamu? Baca Quran. Surat apa nak? Abasa. Abasa. Ayo banter. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dzikra. Amma man istaghna fa anta 'anhu taladdi wa ma 'alaika alla yazzakka. Dah, ini dari Pemuda Pancasila. Terima kasih Pemuda Pancasila. Ayo, semangat ngono. Terima kasih Pemuda Pancasila. Pemuda Pancasila, semangat. Pemuda Pancasila semangat. Ayo kamu hafal enggak Pancasila? Sebentar yang lain. Pancasila 2. Ayo cepet. Pancasila. 2. Ketuhanan 2. kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 5. Coba kamu tadi hafal tak kasih 1 juta kamu, tak tambahin 200. Udah. Loh. Bati, Beb. Ngadeg. Ayo kamu mau tampil apa? Salawat. Sholawat apa? Fatihah. Happy birthday. Happy birthday. Nah itu bukan sholawat, itu nyanyi. Ya gak apa-apa wes, ayo dang. Ayo Hati. tambah pena aku. Happy birthday. Ayo Hati. Yaumat la'inat lama hakinat awil kalam. Awil kalam. Ayo terus ditekas. awil kalam hati tak wahlif ala isma ziyada kana mushbanan ala bali walan tadari billi gharali illayali sinin tawila. Nah, udah. Es, habitak ya apa kuwi? Kuwi asline no ungkapan kecintaan pada kekasih. Entah cilik ora oleh nyanyi kuwi.
200. Ya, sama-sama. Adzan Mekah, yang bisa adzan Mekah. Adzan Mekah. Ayo naik. Ra iso tak jongkrokke. Ayo. Cepat. Wah, ayo cepat, banter. Langsung adzan. Sik. Ayo gak apa-apa, ayo diulang, ayo. Mangap. Dibuka, mulutnya dibuka biar keluar suaranya. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung hayya ala sholah, ben ora entek suaramu. Hayya ala sholah, ayo. Hayya 'alas shalah. Lambemu adek. Biasa ae lambene. Kaya Habib lho, Habib nek nyanyi nada tinggi tetep biasa kayak mau. Tauhidullah ya. Lahu sakana biasa. Biasa, ora usah. Biasa. Ayo hayang la sholah, ayo. Ayo. Hayya 'alas shalah. Nah, nanti kamu jadi kebiasaan sampai tua, nanti sampai gede. Masa hayya 'alas shalah. Biasa aja nak, ya. Ojo dikulinakno. Deh, ini kebiasaan. Kayak ada anak yang biasanya kalau kedep ini. Wonten to nggih? Iku nek gak ditambani dadi kebiasaan sampai tua kok ya. Awasi kau mbok zoom lho, aku pas ngene-ngene mau. Ayo Allahu Akbar, terakhir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Diparingi. Wah, insyaallah kamu dapat surprise dari Habib DH Parfums. Nah, diparing nih Habib nggih. Nah sini sungkem Habib. Ayo cium tangan Habib. Ayo. Melu-melu sponsor. Setunggale kula mawon niku. Saya kurang 3. Kok bengi maneh, Beb? Waktune, Beb. Setunggale kula niku. Tak kene parfuman. Lho kula nek parfum seneng kula, seneng banget. Tak cobae parfume enak ta gak? Bukan. Kalau mau pesen DH Parfum. Ini di IG Habib ya, IG. Nah, IG-nya apa namanya? DH Parfum. Meneng tak antemi bisane kok. Memang promosi kok. DH Parfum. Punya beliau Habib ini. DH Parfum. Enak ini, dipakainya enak. Entek gak ya wis. Nah, Nena, udah dapat duit berapa kamu? Udah dapat duit berapa? Hah? Tambahin. Menang buka itu. Nah, kamu sholawatan isok kamu mesti. Ayo 1 sholawat banter nadae apa? Sholawat banter. Apa?
يمم نحو المدينة ترى الأنوار وقصد حما نبينا طه المختار يمم نحو المدينة ترى الأنوار وقصد حما نبينا طه المختار طه المختار. Ya, mudah enak. Wes nek tak kene. Ngono. Mudah enak saiki. Wes ngono ae nggih aja dibiasano ngene-ngene ya. Tak tambahi sarung dulu, ayo kata-kata sing apik. Ayo. Sarung mangga, sarung Avanza. Mosok ngono tok. Gak sarung mangga gak bahaya ta. Sarung mangga gak bahaya ta. Leh. Tak tambahin 100.000. Es.